Yo, ngomongnya kalau bantuannya semedun kabeh nggo aku ora oleh-oleh iki piye. Darine wis oleh kabeh. Aku ora oleh-oleh. Mak, ki sampe ki opo? Wong gremeng dhewe. Aku mikir wong kan wis oleh bantuan to. Bantuan opo? Lah wong bantuan yo duit kuwi. Iki lek jarine kancaku lho, Mak. Bantuan kuwi kok ngenteni kon dhuwur medune. Ngono, sampean sing sabar sik wae. Ayo kancane wis oleh aku urung dhewe to. Oh. Tunggu sik emang medune kon dhuwur jarine bantuan. Heeh. Iya nih, Tuan ya. Ya, Mak. Heeh, ya. Ya ora jeglok kan Tuan. Kan mau ngene kan. Mak, kok yo sik nang kene gak ndang mulai ngopi sampean iki. Nek ingetin dhuwur bae kok Nunggu bantuan nih, kon dhuwur tekone. Ya Allah, Mak. Masuk teko dhuwur di saka pusat, Mak, ora saka pendung. Oh, kak kono. Ayo gede mulai sampean ki ngopo ning kene jere. Ora jeglok-jeglok ngono. Lah iya,